bio ngalah Maria Adis kayak ngene. Jan ketok gua kah ganteng lagi katene marane Mbak PRT marine iki nang Toyan ngono. Jan pol gagahe ha. Marane Mbak PRT. Melok ora? Jan Kang Mas tampan. Iki jan Maria Adis tampan iki marane Mbak PRT. Iki tak parani secara diam-diam man. Ora tak SMS, ora tak telepon langsung, tak parani mute nang omahe. Dene njaluk sambel lho. Mergane ya iku apa ngarani mangan lek ora pedes jan ora enak belas. Iki tak parani nang omahe bose ngono. Sing budal lah. Masak tok kesel lah Mas. Setengah hari lho sampai jam 3 masak aku. Saya kate nang gane Mbak PRT ya tak warani mang meneng ae pokoke langsung